Mara sang Arjuna Kakang Badranaya wiwit kuncung nganti gelung Kadiwihat Nala Budi Braya netepi Darman Megek sadulita Nuwun sewu Gus Ndara Kadiwihat Nala kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya kama nanging nuwun sewu menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane nanging pacobaan menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji wong ane dadi wong serakah wong pangkat ujiane dadi wong murka tikus alun-alun ingkang raka nenggih pun jaga bilawa tetambingan kalian Raden Rajamala wonten bab ingkang ganjil ora makati sampeyan Ratu Mandang bakale sampeyan mengko getun kedhuwung tembe urine yen nganti Sang Jaka Bilawa mati palungguhan iki apa sing kudu ndak tindakake sampeyan mangju mangkat kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing wana Kamiyaka nate dipun paringi wujudipun sipak kandel minangka piandel jemparing bro Cukup. Wes, cukup. Enggak pulang-pulang itu tambah ini kene. Pulang kita Ya, sampur Bu. Balikannya balikan Bu, kasihan. Udah pulang. Sakno. Aku numpak Grab mau. Ayo ketemu di Kediri, Rek. Langsung di Semarang. Ya ada. Ya harus nganterin kita gitu.
yuk, posik, aduh yuk. Si dewean, mendeparin dulu. Oke. Bye-bye, hati-hati ya. Iku ane iku lho ya. Buka sih. Ane jajane ini dulu. Oke, bye-bye. Oke, Mbak Eka, hati-hati ya.